L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Sing di gagasan lan ake sing poto ketularan, minggu sing kepungkur, hasile iku varian Omicron wis ono ing negara Suriname. Kumpulan conto-conto COVID-19 kanggo paneliti wis dikirim ake menyang ono laboratorium ono negara Londo iku dibantu tanpa ragat. Ono dino setu tanggal 8 Januari, priantun telu songko kementerian LVV menyang ono Dominika kanggo sinau telung taun tumeka dokter kewan ono Universitas St. Nicholas. Kanggo iku karikom bantu siswa-siswa karo mahasiswa 75% lan pemerintah Suriname 20%. Tujuane sing pemerintah maringi marang kementerian LVV wis disetujoni ono ing ontwikkelingsplan 2022 tumeka 2026. Wis podo mangerteni ono macem-macem papan panggonan ono ing negara Suriname bisa ngetes bab COVID-19. Nanging kanggo jujur hasil tes, Kementerian Volksgesondheid menehi saran luwih apik ngetes ono ing dokter langsung dikirim ono PUH. Saiki isik podo nggawe rekaman kanggo menehi instruksi kanggo processing bener kanggo nyepetake tes. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dint Suriname.